Bareng Jagat Bima suara. Thank you.
aku pengen kenalan karo Mas Manten. Mas Manten kok entuk cedhak iki ndek biyen critane piye ngono. Mesti dramatis ya, Bu ya. Nah, biasane nek cedhak niki wah kenale mesti wah. Pokoke iki seneng ngrabi. Paring asma sinten? Tiyono. Sutiyono. Kalian Mbak sinten iki? Intan. Mbak Intan, kenal Mas Sutiyono di mana Mbak Intan? Jujur aja, gak apa-apa. Kalau Anda berani jujur itu suka. Jujur kenalnya di mana? Nek Mas, Mas saya kenalnya di mana? Bancaan. Sik nalika bancaan. Kok iya aneh. Eh, kok aneh piye? Lho kan kene karo kene anger liwat ayo petukan. Oh, liwat petukan iku tang kaya aku. Ngene iki lho. Aku dek biyen kenal bojoku, Pak. Oh, nalika aku ngedos bojoku dereb kok. Wah wis. Lah wong cewek cedhak. Jodoh-jodoh tidak mungkin kan. Iki rak ngene. Piye? Mas Kanten arep ngetan, biyen kono ana jembatane. Heeh, jembatan. Ngene iki mbake iki bebas nyapu ngene to. Ini masih ngetan rit, eh bebas nyapu. Mangko jane ora rusak lah ta iki. Ora rusak jane ya. Mergo nyekat Mas nyekat Mas Tiono. Heeh. Ngger pas nyekat. Eh, mau bengi. Loh. Ya apa kasut? Kok begini apa nih? Eh yo pertemuan, jeneng bocah pacaran kok. Berarti ora usah smeses iki ya. Ora usah. Ora usah langsung liwat. Ngapa nggo apa? Mbok nyabet to nggon kok. Pengen gadahi putra pinten, Mas? Pengen punya anak berapa? Oh, dua. Mas e pengen dua. Mbak, Mbak Intan berapa? Oh, satu. Berarti selikur. Secukupnya nih, Mas. Sak kewatem. Selikur jarene kok sok. Mas e dua. Selikur. Lah mbake siji, mas e dua piro? Lah entuk lima gak mbake wis ngene. Kok selikure ora ngrusak. Kok ngene piye kok sok. Sing lanang karek nyetori ae penak lah si wedok ngadahi ngrengetono kok ya glowong kok. Ayo ngesakno mbake ngono iki no bayange kuwi sok. Ha niki ndongakno mantane mawon. Ya muga-muga dadi keluarga sing bahagia mulya. Nah, apa sing dadi pancakane kasembadan. Muga-muga enggal diparingi momongan jaler putri sing penting saleh sing penting. Niki kripik gedang kripik telo. Sake sing sebelah kono panasen garing kok karek nyelepno. Padune ape ngimbal ning lambangan kok ya pamer. Nek arep ngimbal ning lambangan kidul Sambirejo kok. Dadi ngatas angin. Ngatas angin. Nek kula ngimbal ning Lebok. Aku ngimbal ning Lebok. Kuwi ngejob apa-apa? Lho nganten. Eh? Lho, kowe ora tau roh wong Lebok. Lah ora tau. Rono nek gak diampirno aja celuk jenengku. Gak ana wong Lebok ngluwahi gapek ngrabitan. Alah wong aku rono ya mbek kowe. Aku sak dalan-dalan iki lah, Mas mboten mampir lho. Ora kenal kok ngampir wong piye? Usah ngapi. Saking apike wong. Ajir, lek kuwi kon ngopi. Ya ora dunung kok mampir. Jere kopi ning kono iki larang. Lah sak rek rono kene wong sakit kon mampir gak pepah aku. Pak Cito, jere kopi ning kono iki kok larangi kenapa? Lho nek kopi lho ning Lebok ning nggon kuwi mbok 2500. Ning kono kok bubuke sing larang. Bubuke. Kopi sing larang bubuke. Bubuke. Lah kuwi bubuke bubuke. Bubuk karo begenggek mergo yo larang. Oh, tak kira yo mergo bubuke maksudnya sing diudek. Kopi 2500 bubuke setengah yuta. Eh. Nek kono wong kopi kok iso jare 500 sing teko kono. Iso. Heeh. Lah ning kono iku mari Mas yo warung. Mari Mas. Heeh. Mosok larang 150.000. Ha ning nggon kuwi lho mbur 3000. Mari Mas. Mari Mas. Oh, jan. Kulino. Kulino tekan kono ya, Bu. Sori pojokane ning Lebok ngora aku. Ngono. Aku rene paling nipis sandal. Iki sing cilik-cilik tak ditimbali rene. Ayo, Dek. Arene. Nyun sewu niki tanggal 29 nganten seluar biasa. Leres kula mangke badhe wonten ladan Lebok, Cepu, mriki teng Lambangan. Lajeng niki nggih pindah. Pindah. Syuting ya pindah ning Samben wis pindah kabeh. Makane ya es teh gulane batu. Kakak ngoceh lagune ra metu. Ragune ra. Es teh gulane sari tebu. Heeh. Watu. Kok so watu piye kok so? Ya gatel gorokan malah ya watu. Eh ngono. Tak kira apa kok watu. Siap gerak. Heeh. Ngadep syuting, Nduk. Iki syutinge kae lek. Nah, agak kesini menghadap syuting ya. Iki langsung live siaran langsung nang Indosiar sesok awan. Apa? Sesok nek pengen ngerti gambarin dulu OTP ya. Neng omah di TV poran dok. Gede apa cilik TV ne? Gede. Alhamdulillah. Oh, neng TV ne layar lebar. Sesok dulu neng TV neng Indosiar jam 11 awan patroli ya.
Mbak anggap mengenai kejahatan. Maksudnya ini dia bagian iklan, mosok sak mene nyolong pitik. Ya Allah, bocah kiken esrek aku desa. Kaya batah. Bocah cilik menik-menik sak benik tek nih gelem dadani lho. Wah, disanggul mah, disanggul mah. Bareng tiket tawan ki, nganggo ki ya. Heeh. Roh meling-meling. Namanya siapa, Dek? Melisa. Rumahnya mana, Dek Elisa? Rambitan. Rambitan. Kelas berapa? 4. Cita-cita mau jadi apa? Dokter. Dokter. Hewan pemanusia. Hewan pemanusia. Manusia. Enak hewan lho. Kok saya enak hewan iki lho? Larang dokter hewan iki. Dokter larang. Dokter wong paling dolongi bayi piro? Piro cara mana kuwi? Biasane yo 300. Ora 300. Dolongi bayi sapi 500 tak dari. Kok sok bayi sapi 500? Lah, dokter hewan Edi ndukah ki nulungi sapiku bayi 500 lho. 500. Nek anu mongko sing batek ya aku dhewe kok kono mong lebone tok. 500. 500.000 sapine ndelah modar. Dokter. Oh, alah bangeten wis wis ngono kok. Entek 500 modar. Dokter manusia. Yang kecil namanya siapa, Dek? Kila. Kila. Ilang. Sok mbok Kendi jeneng kok sok ilang mbok Kendi. Jenengmu sapa? Kila. Oh, Kila. Tara kupinge cucuke anggere tanggal tuwek rondo ngene ya, Nduk ya. Heeh. Lho, tangane aja dicokoti, Nduk. Lah kok nek tugel piye? Engko joget apa nyanyi, Nduk? Tak kon nangis, tak kon nangis. Oh, joget. Oh, pinter bocah iki pinter wong buke. Sing ngate geten lho nek percuma lah ngono iki. Sing ngate geten ya medeni wong kok iso. Sing siji jenenge sapa? Cici. Cici, rumahnya mana? Rambitan. Kelas berapa? 3. Penyakitnya apa? Oh, kalau kata penyakit barang. Lho, engko nang nyalon dokter kaya iki. Pengen dadi apa sok nek wis gedhe? Ora. Urung cita-cita ya. Matone ya, Nduk. Kono iki jane anak iki aja mbok sing pinter-pinter mubadir. Lho kok sok mubadir? Adikku sarjana hukum golek gawean nangil. Alok kuwi anakmu ngger mbok sawani bathok karo mbok sawani teken ning latan lari sok ya, tenan lho. Kuwi dandan modal mau nyuwun tok lho. Nyuwun. Nyuwun ning tengah dalan tok lho. Nyuwun nyuwun ngene. Kadang-kadang ra ngweki, kadang-kadang misui. sing kene ayo Le. Ayo maju kene dikonconi. Iki pacare ketoke. Aku anakku sak ndek boto tak sangone tas rada gedhe. Yang satu sebelah sana, yang satu sebelah sana. Golek sangu. Sebrak. Iku pae nek pere wae kok sabzak ngene. Lah bocah yo lemu kok. Oh ngono, tak kira nganggo pasang pir. Nek jenenge sapa, Bro? Danu. Danu rumahnya mana? Gayam. Oh, Gayam. Binatang tamu. Bintang matamu. bintang tamu dari Gayam. Kelas Gayam. Berapa? 4. Udah sunat belum? Belum. Jangan dulu. Bintang sunat kok sok. Paling cepat nang gonku bentuke api sore ngireng-ngireng. Lho, kok sok cepet kena nang gon. Ngireng iso apik ngono sore ngireng. Lah nganggo apa kuwi nek nyunati? Krokot kire. Krokot kire. Wong nyunat kok cokot kire. Sik, kowe meneng sak dilukno iso apa ora? Kok bisa kok ngene wae iki lho. Terus bocah lemu ya wis ngono ki gayane lagak lagone ya ngono kuwi. Lah kowe pemeteng. Oh, gak. Namanya siapa, Bro? Dwi. Dwi, rumahnya mana? Ngantru. Ngantru. Ngantru ngasem. Kelas berapa? 6. Kelas 6 pun gak ada pacar napa dereng? Dereng. Ngantru sekarang kok ngantru ngasem? Ngantru ngasem. Joget apa nyanyi? Gak keduanya. Gak keduanya. Lah mau nek dikon nek ning ngene iki ya dikontrak to didandani ngene. Kuwi biasane nek gak nyanyi joget nek gak joget kluntungan ya. Ha jikir wale. Ha njaluk lagune apa iki? Kanca mesra. Kanca. Lah jere mang rong dik pacar. Lah dek kanca kok. Eh? Dek kanca gak pacar. Oh dudu pacar ya? Kanca ning koyo pacar ngono lho. Enak to. Kanca koyo pacar. Yuk langsung dikasih kanca mesra permintaan Mbak E yang persiapan joget nanti joget ya Dek ya. Heeh, joget baris joget. Sikile dibekekehno Dek. Yuk ada Bima suara kanca mesra. Dados. Yuk dados. Agak maju sedikit. Di sawang. Ngerti ono ati sliramu. Atimu. Nanging ngonone mung sewates kanca. Kanca dhewe. Ora wani ngungkap. Asik. Yen ku pandang gambar tangane. Mripatmu terbang gambar waru. Ning aku
menghormati tak kira pinter mblidhuki ora iso pinter mblidhuki piye wah iki kari sing gede-gede sing semlohe senenganmu ya Mas yo senengane wong akeh kok yuk ladies tunjukkan pesonamu maju kene kaya ning take me out Indonesia ayo nduk semua ayo Mbak kok sawati ora nyokot iki ora nyokot ora nyokot senajan aku nganggo klambi macan tapi ora nyokot ora nyokot cuma ngemut oh ngemut malah kering kok nah Baris jebrak wah nah iki wis kendel kabeh iki kendel opo berhitung mulai 1 2 3 4 amin cocok berarti kenapa cetel
Nak kira untune capa? Namanya siapa? Anita. Anita, rumahnya mana? Anita. Anita kacok sithik kok sambok om. Rumahnya mana, Dek? Rambitan. Rambitan, masih sekolah? Masih. Kelas berapa? SMK kelas 2. SMK kelas 2. Yang satu? Alvina. Alvina, rumahnya? Rambitan. Rambitan, kelas berapa? 6. Kelas 6 pun gak ada pacar napa dereng? Nggih. Urung duwe pacar. Sing kene jenenge sapa? Mutmainah. Sing bener. Mutmainah. Mut ya tak Mutmainah. Sing kene bocah kaya cagak listrik ngene. Cilik dhuwur namanya siapa? Sinta. Sinta. Rama dan Sinta. Aku Ramane berarti kowe Sinta ya. Minta lagu apa Mbak Sinta? Muskurane. Muskurane. Sing kene? Ngamuk. Ngamuk. Enek to Mas lagu ngamuk. Enek. Enek wong iki kok kursi langsung di. Oh, oleh diantem-antem ae. Ya teman iki sing nyetrum kok. Oh, nyetrum. Lah nyang ngamuk kok sa. Sing kene njaluke apa? Ngamuk, itu yang ngamuk. Oh, yang ngamuk. Ngamuk. Sing kene? Jaran goyang. Wah, jaran goyang. Nah, iki sing degar-degar. Lah kok wis mangan dedek porong. Lah jaluke jaran goyang. Heeh, lha kayak apa iki? Jaluke muskurane jaran goyang. Kayak sing ngamuk ya, Mas. Kayak sing ngamuk. Heeh, nek ngamuk kok kursi-kursi nanti anu ya. Yeah,